Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ceritane dina iki iki lho polo tuku mie Indomie polo likur piro 4.000 polo. Nah, iki mine wis enek enek iwake. Ayame iki polo murah banget gur 4.000. Lah iki enak polo ya wis ngene iki yo. 4.000 panganan super murah iki. Mie direbus kok ayam, wis mie ayam iki lho, ngene iki lho polo. Nah, murah. Nah, yuk enak iki. Enak sausé sambel iki lengkap pokoke. Persis mie ayam rasane polo. Oke polo, ngono ya polo ya. Iwake akeh gede-gede lho polo.